Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Ora rondo panguripan mau.
rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina Iken, halo wong urip iku kuncine telu. sabar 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 Oke. kaya wis sampe pundhuk Apa? iya bener kan wong urip kuncine telu Apa? ikhlas sabar golekne Lah kowe. cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina bener gak? Siap. aku ayu gak? Ya mesti ya cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten
tering saged nuruti apa karepmu tapi ojo soman ono timo liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane rasmuku ora bakal luntur sayangku ora bakal koyak
suaramu kangane semlan kuyumu suara tau katamu piye kabarmu mantanku embon nalasi piye
sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya cahayane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe Ikan, halo tebok sakina apal toh. kapan Lah mau ngecane kuwi kapan? kapan Dipikir sih, egone wong tua abot. oh iya apa meneh lagu iki Ayo, kaya lagu iki lho. kayak kisah tuh Alah, meneh kabeh kisahmu kabeh. Sabar ya, Nak. yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean
Simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua, iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Kali rangga sabu kok. Terus ngawuren. Aku pancen wong ra duwe, jare Simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua, iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku
kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa amimbai ayu sang rina kusuma wijaya. Lungeng mekar lan semi puspita ing taman sari manglong manungsung wangi kalawan wulan endasari ngambarum sasmita sang kumbang wewayang ngrangsang pucuk sarining kambang kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning
saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sawindu ngantu-antu ngenteni tak kamu. Padang bulan datari ngancani ati kang sepi gawe ngambar rasa angan iki anganku iki tanda yakti tresna ing ati kaya bulan menehi padang ing wangi tak simpen ning jero ati semutan sangangani apa ning kana krasa kangen iki nadyan akeh kudu rangalangi dalane tresna mong sliramu mamani ekaku ra ana wong liya rangana swara hatiku kang nandang kangen sliramu kang tansah manah atiku saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sewindu ngantu-antu ngenteni tak kamu. Niken tak titipne rasa kangenku lewat angin wengi Terus tak titipne rasa sayangku lewat soroting rembulan kang sumunan terus ngertenono yen tresnaku jembar kaya dene samudra biru terus ngerti ora Kak, aku maca aku bariki ya tak ngerti ya. Batinku kaya yo ya. Padang bulan datari ngancani ati kang sepi gawe ngambar rasa angan iki anganku iki tanda yakti tresna ing ati kaya bulan menehi padang ing wangi tak simpen ning jero ati semutan sangangani cantik jas apa ning kana krasa kangen iki nadyan akeh kudu rangalangi dalane tresna mong sliramu mamani ekabu ra ana wong liya rangana swara hatiku kang nandang kangen sliramu kang tansah manah atiku saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sewindu ngantu-antu ngan
Bobo isi kodokmu sendet